aja sak kepenakmu mulai ngucap. Onjatku sama pengarepanmu. Ateges aku miris ora. Sing mbok karno piye? Angin, aku sak loron. Oleh papan kang rumpil. Kanggo apa? Pungkasi kowe. Kaya mangkono. Kowe apa aku sing bakal metu pesta-pesta tanpa tilas papan kene. Najan aku badan sajugo, aku bakal miris ana pengarepanmu. Ayo, wong loro maju kanthi legane atimu. Keparet lewat. Wah! Wah! Tutu ning kene. Aja mlayu kowe. Peperangan orang ngandalke antos sing bau ngandeling kulit. Yen kowe sing duwe aji kawijayan. Ayo, buktikan ning papan kene. Mangkono. Kowe sawan bakal dumadi apa? Wali ora pingsan. Wong Demak Bintoro
Iya bener. Tapi salah. Sithik ae. Sithik ae. Sithik ae. Lah kowe mau ora ngomong kok, Mas. Yo baleni. Dalane sithik ae. Sithik ae aja kan. Oke. Langsung mlebu langsung mlebu aku. Kowe sing kene Langsung yo. Sithik ae. Sithik ae. Sithik ae. Sithik ae. Salah, Nek. Yo tumon. Butuh guyu. Hahaha. Sithik ae. Hahaha. Sithik ae. Mas saya tak buku iki cangkem lho, Mas. Yo bener. Lah yo, bener ah. Bener. Lah piye sebut? Nek iku mau kleru sebut piye? Ngono tok. Ngono tok. Hei! Iki sida apa ora? Lho bocah iki angele pole. Lho, sing angele iki aku apa kowe? Kuwe dong. Kowe ngono. Yo kowe emang ngene. Wah, sithik ae. Yo tak turuti. Sithik ae. Nyebut dhewe go dhewe. Digenti. Go dhewe. Digenti aja sithik ae. Weh! Makane. Klambine di klambine. Piye? Diake yo weno klambine bongko. Yo klambine. Digo Ini ke. tak gawane. Yo. Tak gune. Sik go. Ya. Katoy mandi katoy. Urung. Ye! Lakrek. Urung. Durung. Urung lagi tak wale. Oke. Ya. Wes, Hah? wes. Urung age katoke. Suwene. Urung. Dolale ngene kok. Suwe menit lho. Awes, tak muni. Sepake tiga sepake. Ayo tak muni nek. Muni dhewe.
Guru orang ngece. Aku ora ngece kok, Kang. Sing banget niki kowe, Kang. Bangetan piye? Lha jenenge arep nonton ketoprak. Kowe janjian ning prapatan kulon kono. Lah kok aku mbok tinggal kok, Kang. Lah kowe banget. Prapatan kulon kono ana loro. Lah kowe milih sing kuno, aku liwat sing etan blok-blok. Iya Kang ya. Kang. Lah kene rame niki mang ketoprak iki ya, Kang. Iki ketoprak endi to, Kang? Lho. Kowe iki piye? Kowe iki piye? Nek kene iki ana toprak. Iki ana toprak Satriya Utama. Satriya Utama, Kang? Iya. Saka endi, Kang? Saka Growong Kidul. Lah pimpinane sapa, Kang? Ya pimpinane ora ana liya. Ya Bapak Haji no daging. Mana daging to, Kang? Iya. Nah cara ngubungi piye? Alah gampang saiki ne. Nah aku pengen kowe cetoki nang ngarep ana tulisane, ana nomor HP-ne. Nek pengen kau mah nonton YouTube ae. Kadit Satriya Utama. Ngono lho Didi. Ngono Kang, iya Kang. Nek ngono aku tan ngarep tan nanggap Satriya Utama, Kang. Dak murah nang walah, Didi murah gampang rega bisa dinego. Nek ora percaya ayo dido nonton bareng-bareng nganti korak rampunge Satriya Utama. Ngono Kang. Iya Di, ayo Kang.
Chandrawati. Chandrawati, kalebu apa kowe ana ing penampilan? Aku sekadane adipati penampilan Mas Tunggul kula. Oh, kadange. Apa stek prajurit? Kok senopati mlebu malah wanita kang kowe iki? Aku lagi wae goleki karo pawongan kang aran Probosemi. Kowe pengen goleki sing jenenge Purbasemi. Pancen bener. Ing jagat ki ora ana loro telu mung sawiji, aku Purbasemi. Kowe. Aku malah karo Iwas kebeneran nek aku wis ketemu marang Probosemi. karepmu Chandrawati. Ya wis aku ketemu. Arep ketemu kaya lombok. Tak iris kaya buncis pantak. Rajang-rajang kaya brambang. Kok aja kaya ngono. Aja kaya ngono piye? Aku eman banget. Senopati kang pinunjul ae kapal tonjang menake Bocawat. Probosemi. Piye? Senajan to aku wanita nanging wanita-wanitane prajurit. Aku percaya. Nanging saiki ora usah peperangan. Banjur apa karep? Eman-eman banget. Jenenge wong perang kuwi ditulis apa wae mesti nganggo pangorbanan. Tange nganggo lamun kowe bisa menang karo Temenggung Purbasemi. Ora dadi gene Saiki kaya ngene wae, api-apian aten pedamen. Kuwi tak bak bojo. Aku mau mek bojo. Lho, Aja mimpi Probosemi. aja ini kepiye to? Wong aku iki kalebu musuhmu kok. Ya musuh, nek kanggomu kuwi musuh nanging aku ora. Eman banget aku. Wis to. Mengko yen kowe dadi garwaku, tak moktekno ing dina Demak. Penarukan ora bakal perang. Kowe mukti ngawibawa, ya. Penak temen tembungmu Probosemi. Ya, penak. Rumahmu ki aku wong wadon apa? Lho, ya ora ngono apa-apa. Iya. Eman-eman, tak mongko wong perang kuwi wis dijep. Urung tanpa yen kowe kalah dari temekaning pati, nek kowe mati, aku eman-eman banget. Yen aku bisa ngalahke kowe mesti tumekane pati. Ya ora dadi kok. Lha ora dadi apa sing kelangan kowe ora apa. Ora nyono babar pisan yen kandhane Temenggung dadi pati. Unggul kula gak ajine koyo. Bagus aja ambono marang aku lho. Temenggung Purbasemi kuwi meneh tanding meneh babar. Aja meneh mung pati dadi pati. Aku lan tak jaluk aku. Ayo yang ayo Pak Saktindak sebentar untuk hatiku lho. Chandrawati, apa ora eman karo aku? Kenapa kok dadak aku iman marang kowe? Pamintaku. Oh, arep ngomong. Gandrung. Kowe tak gandrung. Ayo mulane digandrung mergo ora seneng. Nek seneng ya ora usah digandrung. Pamintaku. Mas Sita. Atur
Sakwise kowe tresna karo aku matur nuwun banget. Besuke tak boyong ing Kasultanan Bintoro Demak kanggo patu-patuning ana kasultanan. Ados katen Kang Mas. Ya jeng. Kang Mas. Kaya kepiye wong? Loh, Kang Mas! Kang Mas tunggu Robos, kepiye? Kowe saiki dadi pandan. Iya. Unggul-unggul pate ngono aku tau diciri. Penak tenan kowe tak pate. Apa sing karepake? Kowe kudu nguduhake kalingkian ing Demak. Lamun ora kowe tak kaniaya tak nganti kukuting jagat ora bakal ing Bintoro Demak tak doe ringkih. Ngono. Iya. Piye? Iki wis dadi Narapidana. Lebokake pangujaran. Langit, lebokake kujaran. Sak dawuh. Ini, Barono lan kowe Candrawati. Ados pundi Kang Mas tunggu lho. Kowe sisa ngrangket Senopati Demak tumenggung Prabasmi. Sisandene kowe kudu bisa nyolong Partisara. Partisara kuwi sing ngasta Semenanjung mapane ning Panti Jepara. Kowe budal ning Jepara. Ados katen. Semenanjung mau dibregat. Kang Mas. Barono jauh, Mas. Kowe aja wedi kangelan. Ijeh Kang Mas. Kowe kudu ngawat awati kang mbokmu. Yen cedhak dono, yen adoh cedhak ana. Aja kami tekan. Tindake ya di.
Semelang sapunipun kula menika panggihan panjenengan jare Kang. Kula ngwatosaken dhateng Kang Mas Hadirin. Kang Mas Hadirin wonten panti napa boten, Ji? Kyai Karebit, yen pancen sliramu pengen mangerteni, dina iki Kang Mas Musunan Hadirin lagi wae tindak imami ana ing masjid. Saestu Yo, ning kene ana sapa-sapa kejaba aku lan sliramu. menawi mekaten dawah kaleresan. Awet tebih saking Kasutran Demak mapanipun wonten Panti Jepara panci ingkang dados ketunggangan kula kepengin pinanggih dhateng Kang Mbok Kalinyamat. Aku kepengin ketemu kelawan Kang Mbok Kalinyamat. Kula sampun kangen sanget dhateng panjenengan jare Kang. Kyai Karebit tak ya wis duweni garwa to? Oh, panci kula sak mangke sampun kagungan garwa. Nanging sak bebutur manah kula mboten saged endo dhateng raos tresna kula ingkang kula tujuaken dhateng Kang Mbok Kalinyamat ngantos dinten sak mangke tasih dereng luntur. Apa kuwi bener Kyai Karebit? Wedah apa ingkang rai doroh dhateng panjenengan Kyai Karebit. Kang Mbok Kalinyamat. Semono Kang Mbok Kalinyamat. Senajan to Kang Mbok Kalinyamat kira ya wis duweni garwa. Kang Mas Musunan Hadirin. Leres. Semono uga sliramu. Nanging kasunyatane kanthi suprene Kang Mbok Kalinyamat kira bisa nglalekke kelawan Kyai Karebit. Napa menika saestu laipun panjenengan pangandikan menika kanthi lair tumusul batas panjenengan. Apa Kyai Karebit ora percaya yen Kang Mbok Kalinyamat wis kari mung kanggo sliramu. Nek kula menika tansah pitados dhateng Kang Mbok Kalinyamat. Pramila saking menika nggih Kang Mbok, rajane kula sampun pinanggih dhateng Kang Mbok Kalinyamat ing nik monggo. Sesarengan ambyur ana ing juring majen katresnan. Lah, kak ya kaya kuwi to Yai. Pancen tidak kaya ngene iki sing tak enteni kelawan Kyai Karebit. Ya Kyai Karebit. Aku pengen mangerteni sepiro gedhe rasa tresnamu kelawan Kang Mbok Kalinyamat. Lah kok panjenengan kasih derek pitados kok dhateng raos tresna kula ingkang kula tujuaken kalian Kang Mbok Kalinyamat. Aku percaya kira ya wis biyen suwe banget to Rikala Yai. semanten. Nggih pangapuntenipun ingkang ageng pamit kok kula menika ndamel mboten nate tuwi dhateng Kang Mbok Kalinyamat awit saking kautahipun jejibahan ipan jedah kula lampungaken. Oh kaya ngono. Aku percaya kasunyatane oke jejiban. Kasunyatane wis ketemu lawan Kang Mbok Kalinyamat. Raos tresna wonten ing betul manah kula dereng ical. Gawang-gawang wewayanganipun Kang Mbok Kalinyamat niku tansah wonten ing nika. Rasane atiku lho ya. Yen kula sawang dahulu sampe kula panjenengan Ora sadar kau tenang kok karep bola kelawan Kang Mbok Kalinyamat. Tresna putan
Yayi Karepit. Sampun sawet awit kok kapan-kapan. Saya nyukulaken oh. Tak suruh dadi panjenengan. Yayi Karepit. Panjenengan lados kalih kula nggih, Kang. Yayi Karepit. Mumpung dalam Mas Madadi Rono, ayo bakal tak ladeni ya. Ora ana sapa-sapa. Saka rumah sakit iki magal. Yayi Karepit. Ora ana sapa-sapa Yayi. Ora ana. Randuk Yayi. Ayo, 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 ayo. Lah kok dingarep to lawange kok dikunci? Lah kok suarane Kang Mas Madadi. Pripun, Kang, Mbok? Kok Yayi? Wonten kaya Mas, garwa aku Yayi. Sadiri Delek Yayi, delek. kula sesini ta. Lek kok ning kono Yayi. Kaya ana jendela, rumah jendela. Kula pancen lho pareng. Emang kok bisa? Saya. Oh, pareng. Saya kan kok bisa? Muah, muah, muah. Waalaikumsalam. Cik Rokok. Lah kok suwe banget aja nganggone iki mau bukakno lawang. Monggo katuri pinarak. Iya. Kang Mas. Adat lupianipun panjenengan tindak menika lak jedamu. Ya kok sampun kondur? Yen to lungaku ki mau suwe teges aku ki mau paring pituduh karo sekabeng para murid ana ing Panti Jepara. Nanging aku metu saka ngomah iki mau rak mung dapur ngimami to. Oh, jelen wis Kang Mas. Sakwise salat sembahyang. Ranjur aku terus bali. Neng kok ya piye ya? Pripun Kang Mas? Wonten menapa to Kang Mas? Apa ki mau ning kene ki mau ana udan ana angin? Boten, kok boten wonten udan sing boten wonten angin. Ning nek ora ana udan utawa ora ana angin. Lah rambutmu kok modal madil kaya ngono to, Jil? Pundi? Rambutmu kuwi. Oh, rambut kula. Iya. Sewu nggih Kang Mas. Kula warak jene beke mawon sari. Dumadakan kula mireng panjenengan uluk salam. Ajeng kula gugup niki lho boten jungkatan rambutne kula koncar kaji. Dadi anggonmu mbukakno lawang iki mau kesusu kaya ngono. Kok ya ora mung kuwi lho, Jeng. Napa Kang Mas? Nyampingmu kuwi. Kok ya ora kaya adat sabene. Nyamping kula kok boten napa-napa lho Kang Mas nyamping kula panjenengan kula lho.
ketone ora apa-apa. Lah, Cip. Ning rumangsaku ki nek wis dienggo sepisan, kuwi mesti reget. Mula ra ya saleh. Kuwi ana pating glentong ki apa? Putih dipun duruk. Tak pliket to, Jeng. Tak pliket. Nggih, Kang Mas. Pliket. Niki mau kula nembe kemawon damel kewujukan kagem panjenengan. Panjenengan rak tindak adat pripayanipun yen panjenengan kondur menika rak jeh nyuwun wujukan. Kula damelke susu. Susu. Cip. Neng putih susu ki aku ngerti kok. Nanging emanipun Kang Mas, Hah? susu menika dipun golengke kucing kenging nyamping kula. Dadi kowe gawekno susu aku, kowe mau digulingno Dipun kucing. golengke kucing. Oh, kucing samber gelap. Cip kucing menika Ning sing beda lho, Jeng. bentene. Lagi plikete susu. Karo wernane susu ki kok ya beda. Beda. Nek susu plikete utawa wernane ki mau mesti ana putih. Lah susu. Lah iki kok putih-putih bening kaya lem kastong. Mbak menawi susu niku sampun kadaluarsa Kang Mas. Daluwarsa. Lah Cip. Oh. Nanti banger. Mula ngene lho Diajeng. Mula yen ngadi busana iki mau mbok ya sing besus. Mungkin nyuwun pangapunten. Cik Mendi tiru kabeh para Assalamualaikum. santri. Sapa Waalaikumsalam. Wonten tamu Kang Mas? tamu? Wonten tamu. Ayo karepit. Kanjeng Ratu. Cik dawuh. Ana tamu to? Wonten tamu Kang Mas. Dibagekke. Oh Cik, niku kadang panjenengan. Sapa? Ayo karepit. Ya iki karet Cik. Sampun Mas dawuh sanget. Boten ketemu kapan Kang Mas kula. Dadi Kanjeng Ratu iki mau kangen karo Karebet. Cik, kula kangen. Ora bedane padha karo aku. Yayi Karebet iki wis suwi ora tau tuwi kahanan ana ing panti Jepara. Aku ya melu kangen ngono lho. Lungguh ayo Oh, karepit. ngaten, Ji. Wis lungguh. Ji. Dikepenake anggemu lungguh lah. Dibagekke sing apik wong karo sedulure kok. Lungguh ya ayo lungguh. Iki Kang. Kanjeng Ratu. Cik. Sawise Yayi Karebet munggah ana ing panti Jepara kene. Kok lho ora paring kabar luwih dhisik utawa paring colo. Gampangane iki mang layang sak cuwek. Glancang sak cuwil. Kudune wenehi kabar karo wong tuwa to, Sih. Oh ngaten to. Heeh, coba Nggih, kowe sampun ditakoni. pangapunten Kang Mas Jadirin. Ya, Teh dene rawuh kula wonten ing panti Jepara menika damel ganggu kamardikanipun Kang Mas Jadirin. tegese ganggu ki ora lho. Boten. Ora lho. Boten, Ci. Neng sing ndadekake glaning atiku. Lah kok Yayi Karebet iki mau rawekan dhisik. Ah, panjenengan menika lho. Ora SMS dhisik ngono. Ayo karepit. Kambok kali nyamat. Lah kok jalur gunung Kadingerin, Ah. sliramu kamper ana panti Jepara kene. Amung tindak kaki apa ora kawigaten ya, Ji? Panci netepi dhateng gawepun Rama Sultan. Kula kapurih tindak wonten ing panti Jepara. Sepisan kula menika kepengin tuwi dhateng kawilujenganipun Kambok kali nyamat kalian Kang Mas Jadirin. Selamat wilujeng ya. Kados ngaten syukur alhamdulillah yen kados ngaten. Jang apa kaping kalihipun kula menika dipun utus tuwi dhateng kawilujenganipun Wasri Menanjung ingkang sakmangke mapan wonten ing panti Jepara. Sing menehi wangsulanku kowe apa? Kok panjenengan mangkon boten apa-apa?
Yayi karep Kamas Hadinci. Mbok menawa Yayi Karebet iki mau nampa dawuh sing supayane tumuju ana ing Pantin Jepara. Nuju ing krana kepengin tuwi kawilujengane Ratu Sri Menanjung sing wis sawetara suwe cumandha ana ing Pantin Jepara kene. Leres Kamas Hadinci. Kabeh kalis ing Nirsambikala saya Ratu Sri Menanjung iki mau sehat wae. Ora ana baya pengopo kaya ngono ya. Yen kados ngoten Bagas Paras nggih sak sampun mapan wonten Pati Jepara nggih Mas. Kuwi bener. Ngaten Kamas Hadinci sapa panjenengan kanggo Kalinyamat. Yayi Karebet. Lah dene kula menika sampun dateng wonten ing Panti Jepara boten kasupen kula menika mbetahaken oleh-oleh kagem kanggo Kalinyamat. Yayi Karebet mokone Panti Jepara kene ora lali gawake oleh-oleh kanggo Kalinyamat. Coba apa sing dadi kelangunane kanggo Kalinyamat? Mas Jadiri. Iya kuwi bener mangkane dados karemenanipun kanggo Kalinyamat menika mboten rentu pelem. Pelem. Oh, sih. Pancen bener Yayi. Pelemipun menika ingkang dados senenganipun kanggo Kalinyamat pelem ingkang ageng-ageng. Pelem saka Demak. Saking Demak. Pancen bener Yayi Karebet. Nggih. Pancen kelangenane kanggokmu atau Kalinyamat iki mau pelem. Nggih. Pelem nek sing cilik kudu ora gelem mboten kersa jalukane pelem sing pelem ingkang ageng. Bener. Lanang kula menika pelem saking Demak. Kuwi bener. Saking Demak menika budi. Peleme duwowo. Yen didhahar rasane legi mak nyes. Jan pelem apa? Pelem golek. Samake Benten kalian pelem Jepara. akeh pelem ning gone Panti Jepara iki akeh pelem. Pelem gadung, grasak, kopior ki akeh. Benten kalian pelem Jepara. Ning ana sing anyar. Iki Napa? ana sing anyar lho sing Napa? pelem Thailand. Samangke kula pun betake karemenanipun kanggo Kalinyamat. Lho kula kok mboten disuguhi. Rasa kuwatir Yayi. Sliramu tak suguhi apa sing dadi kranangmu. Saestu Wis tak suguhi. pun panjenengan cepaki Iya. dedaran kagem ingkang rayi. Punapa menika dedaranipun kanggo Kelangenane Yayi Karebet ki jeruk. jeruk. Jerukipun kanggo Kalinyamat. Kanggo Kalinyamat. Ajeng-ajeng. Nggone Panti Jepara. Saya ana ing padepokan kene iki mau ora ana tanduran pelem. Boten. Lah kok kowe iki mangandakno yen to kelangenane Yayi Karebet iki mau jeruk. Jeruk kula. Jerukmu kok Nggih. kok ya ora kandha nek kowe iki mau nandur jeruk. Nggih, jeruk kanggo Kalinyamat. Coba digambar. Nyatanipun adat ingkang sampun kelampah menika jerukipun kanggo Kalinyamat menika lintinganipun ageng-ageng. Umpami kula maem nggih raosipun legi. Rasane legi. Nggih, kandel-kandel. Kandel-kandel. Sok-sok wae sing wis ngrasake jeruk kanggo Kalinyamat. Mestinipun badhe mesti kepengen tanduk tanduk. malih. Nggih. Ya wis ngene ya iki Karebet. Rih dening apa sing dadi karepku. Jangkae sikilmu tumuju ana ing Panti Jepara kene iki mau kabeh wis tak kandhakake marang Yayi Karebet. Saya gegawan utawa kelangenanmu uga kelangane kang mbokmu iki mau wis padha-padha wae. Mula iki wis suruping surya. Kowe sing tak jaluk aja nganti bali. Kowe nginep ana ing Panti Jepara kene luwih dhisik, sesuk esuk pletek ing surya kowe bali. Nuwun sewu yen to kula kedah katrem wonten ing Panti Jepara. Kapeksa kula mboten saged, Kang Mas. Awit dalem kanggo Kalinyamat. Wis to, Kang Mas
Sunan Hadina ya yo rak ya wis ngeparake sing. Nah, aku ki wis ngajang nyombo karo Yayi Karet. Nginep panti Jepara kene sesasi rong sasi entuk. Apa menika laras? Kuwi bener lho Yai. Ning ampun dinten sak mangke. Awit kathah jejiban iki dereng kula rampungaken wonten Kasultanan Demak Loro Kamayan. Kula sak mangke ingkang rayi kepareng nyuwun pamit badhe tumuli wangsul wonten ing Kasultanan Demak. Jadi wis ora kena tak pambeng, anggonmu kepengin ana ing Kasultanan. Matur sembah sewu. Ya wis, pangestune wong tuwa. Duga-duga digawa aja nganti kaya bocah cilik ya karep. Pareng Kang Mas. Yayi Karet Kang Bukan nyaman. sing ati-ati. Ya wis sing ati-ati Yayi Karet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sing ati-ati Yayi Karet yo, yo sing ati-ati yo, sing ati-ati. Yo yo. Wis ora ketok. Oh, jeng.